Pena. Apa? Nya kopinya. Ya, kasih ya. Ya. Putrimu ketok, raimu elek. Jane ngopo to, Ton? Aku pusing gitu. Nah, ya masalahnya apa? Aku diburu sak Indonesia loh. Lah kok iso? Ora ngerti. Kasusku meledak. Lah ya kasus apa? Aku ki trading ngapusi wong akeh. Nanti wah. Wes, Lah kuwi sempet numpak pintu 2 to, Ton? iki tak gadekke ya wis aku wis lah duit blas. Mumet aku. Iki pokoke aku njaluk tulung kowe tenan iki. Apa? Ih, Iki apa, Ton? Kayak meng lamar kerja to? sertifikat, Cuk. Tak kira meng lamar kerja. Lah iki meng Mumet, apa? Dono. Iki sertifikat tulung dolno 18 M weh. 18 M wis. Tak Ora beli- saya ketemu. kita 18 delok M. sih. Ya. Masalahnya 50 M weh. Yes. Dolen 18 M weh. Mumet aku. Sing mudeng ngene iki dol tinukui babe kok. Masalahe kok, Ton. Babe wong kok ngono. Lah iki kepas iki. Ah, piye, Be? Masih ngopi. Wah, yo Halo, Be. loro tok, Be. Iki lho Toni mumet. Ngopo? Iki lho. Sik ya. Ben, Sik, kowe meneh ngendi kok? aku tak rono sik. Anu, Hitler perang aku mengewangi sik ya. Dadah. Ya. Mumet aku. Sik abe. Toni iki to. Lagi meledos trading lho. Sing dhek melu Timothy Ronaldo lho. Nah, dhek iki kan jenenge Toni Ronaldo. Meledos trading, melu-melu FOMO iki lho, Be. Nah, pemain Meksiko iki dhek berusaha Indonesia. Iki nek tak tafsir mau dari cangkeme dhek 50 M. Tapi kan 18 M. Coba tontonan berak sing mudeng ngene iki. Alah, pas tak tonton iki langsung tak CRK iso. Genah, Tak goleki dana talangan, tak langsung tak CRK iso. genah kuwi. Kalau niku kon rene, kon nyekseni. Langsung ya. Langsung. CRK kok ngene gampang no. Wis siap, ready sik. Yes you. Wis iki makna rotonis genah seneng iki, tak CRK iki. Sepulung kanca iki ya kurang piye aku. Aman. Wis tak pasrahke babe. Yo nuwun ya no ya. Ya. Wah lah iki babe iki. Wis kira mau Piye, tak CRK Be? iki. Loh. Wah, Tak CRK. Jadi kon nyairke. Iki danane kita lange. Nah, iki tak CRK. Jadi kon nyairke. wis tunggu dhewe kowe Ton, tak mlayu. Gitu ki. Rotan.